iki lho Pak Juan. Sadurunge pelajaran iki dimulai, ayo didonga bareng-bareng. Didonga disemangatkan. Aku ingat mimpi-mimpimu, kecil besarnya itu. Sampun. Ku doakan satu persatu, walau tak bersamaku. Pacaran dulu kayak enak itu. Iya. Terus lagi. Barang bukan dari yang tua. Jangan Bu. Kira ono sakmene le. Kok sakmene sih kurang. Le, Kurang. Mulu-mulu dengan. Ya wis, Pak, bukan Pak. Ya. Hati-hati ya le. Alat beda ini kurang terus. Ayo pengejar gue. Halo. Bolos saya dulu nggak enak. Dulu nyoba antar dulu nggak enak. Ayo. Bola apa kan dewek terus apa sih? Kan sopo. Gak ngarang Bu Azai kok ecek anjir. Oke. Arep ah? Kali suwan pesen anjir. Adil nang kene ke Aman-aman. Terus ngene iki enak lapo ya? Mana tuh? Ayo wis. Usreng ah. Yo. Ayo. Welcome to Mobile Legends! Iki lha kok padha kaya olahraga kabeh kan wis jamae ibu. Wis tak absen sik ae. Anya, kula Bu. Helen, ten Jember Bu. Tak apa ya? Kula Bu. Kula Bu.
Reca. Boten enten, Bu. Loh, gak masuk pisan. Nang diareku sakit arek. Males paling Bu. Fani. Sami Bu. Loh. Tak tahu yo. Assalamualaikum Bapak. Ya iyalah, itu apa? Dere, wis jam 4, gak kerasa lah sampai wis hujan. Gak mulai ta. Digolek ibuke lho engko. Ya wis mulai. Ayo wis. Ya, gini Za, dulu Za. Iya Pak. Ja, kan sekolah dan nakal. Bapak gak pengen awakmu lagi mengenai ada sekolah. Bapak gak pengen bertanggung jawab nang sekolah. Oh, besok kan ngurung-ngurung ae. Dirungokno tale, bapak iku lek ngomong. Kabeh iki padha ae kan ngomong nang sekolah, ngurung ae. Ja, coba ngono Ja. Pak, jangan nopo. Nggak berani kata nih. Pak, alhamdulillah. Kan berbeda sempurna le, cukup berarti wong simpen kuna kayak dia cukup. Nggih, Pak, aku janji. Pergi tanpa pamrih, pergi tanpa pamit akan kesana kemari tanpa arah, serta ratusan makian kembali.